Itu kak tunggale ngeten. Wong angger mati mesti dipethuki Mungkar Nakir, terus ditakoki man rabbuka man nabiyuka. Sinten Mbah Yai? Sapa wonge? Lah nek Kanjeng Nabi kapundhut terus ditakoki wa man nabiyuka, jawabe sepundi? Mestinya itu kan ya kita tahu kan nggak mungkin pertanyaan itu untuk Rasulullah. Karena tidak hanya Rasulullah, orang-orang yang takwa siapapun ketika mati adalah wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Pasti malaikat datang dan menyambut, kamu nggak boleh susah, kamu nggak boleh. Lah nek ora oleh susah ngomong karena kire gawa godo kan kacau. Mulane ning dunia kewalian niku masyhur. Jadi man marbuka, nek Imam Sibawaih ditakoki marbuka iku Mungkar Nakir takoki iku man iku mausul ta istifham. Nah, malaikat Mungkar Nakir atau apal alfiyah bingung ngopo. Itu jek apik Imam Sibawaih jek sopan. Paling parah Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah iku sak urip-uripe kok kangen pangeran. Sampai saking senenge pangeran itu, kenapa engkau ya Allah Tuhannya orang banyak. Dia kecewa punya kekasih yang milik orang banyak. Jadi, ya Allah, kenapa engkau milik orang banyak? Saking senenge pangeran. Sak urip-uripe mau ambek pangeran tok. Senenge pol ambek pangeran. Bareng ngono ambek malaikat Mungkar takoki, marbu. Pangeran iku sapa? Nangis. Ya Allah, bukankah engkau zat paling jelas? Siapapun harus tahu kalau engkau itu Tuhan. Niki kawulane jenengan takok jenengan sinten. Nangis. Ora bingung karena ngadepi. Ya Allah, saya itu tidak pernah mengira di dunia itu ada orang yang masih mempertanyakan Tuhan itu siapa. Bukankah engkau yang azharu min kulli dhahirin, engkau zat paling jelas. Niki kok tesih tangklet jenengan iku sinten. Nangis. Kowe wani jawab. Malah dihanjuti oleh mereka. Itu orang-orang seperti ini itu syuurnya sudah beda. Rasanya muamalahnya dengan Tuhan itu sudah beda. Ini orang-orang yang cara maknani Quran sudah pakai ahwal. Makanya ulama mengatakan ini sudah pakai ahwal. Kalau pakai ahwal ya debatnya ya lucu. Ibnu Abbas itu kalau tawaf Ka'bah itu dia hanya menyium Hajar Aswad. Alasannya dia, saya menyaksikan Nabi tiap tawaf hanya mencium Hajar Aswad. Jadi kotak yang empat itu kan ada rukun Iroki, rukun Sami, rukun Yamani, yang dicium hanya Hajar Aswad. Kalau Ibnu Umar semua rukun itu dicium. Terus ketika ditanya Ibnu Abbas, kenapa kamu mencium semua rukun? Jawabnya, lam yakun minal baiti mahjuro. Enggak boleh dong sama-sama Baitullah. Terus mahjuro dibiarkan begitu saja tanpa penghormatan khusus. Terus jare Ibnu Abbas, tapi saya melihat Nabi hanya mencium yang ini. Ya wis, watune Ka'bah liyane ora ono gunane, anggap ae ora penting. Ya ora ngono, yang ini kan enggak ada selesainya. Cara pandang Ibnu Abbas dan siapa? Ibnu. Ya seperti itu. Terus ada lagi ulama yang cara tawaf itu mesti mundur 1 meter. Ini kalau peringat mbek konco-konco sing badhe haji napa badhe umroh. Kena kepengen tawaf mesti sah, iku menjauhi Ka'bah minimal 1 meter. Itu mujma' alaih sah menurut ulama seluruh dunia. Qadiman wa hadisan, mulai zaman dulu sampai nopo sekarang. Karena secara riwayat Ka'bah itu dibangun itu sudah agak berkurang sedikit dari bentuk aslinya zaman Qawaidin Ibrahim. Sehingga kalau yang tawaf mepet Ka'bah ditakutkan dia bukan tawaf ngitari Ka'bah, tapi dia tawaf dalam dalam Ka'bah. Mulane hasil ulama mesti nak tawaf mundur ke Ka'bah. Hasil wong awam seneng parek Ka'bah, ya ora sambung. Nah, tapi kowe ngomong ini mari fitnah, tapi ra mbok omong iki ilmu harus kita diskusikan. Sing darani tawaf kan ngubengi Ka'bah. Mulane nang Fathul Mu'in dirangno aja geman mepet-mepet Ka'bah, apa meneh nganti nginjek pondasi Ka'bah. Iku jenenge ora tawaf ngubengi Ka'bah, tapi tawaf di dalam Ka'bah. Mulane pemerintahan Arab Saudi tak anggap pinter, Hijir Ismail sing sisi kanan itu ditutup. Kuwatire kok wong tawaf blusek mlebu Hijir Ismail. Nak mlebu Hijir Ismail kan otomatis tawafnya gak sah, mergo tawaf di dalam Ka'bah. Mulane sisi sing Hajar Aswad kan ditutup. Sehingga kalau kita ingin mlebu Hijir Ismail ya dari pintu masuk ya pintu apa keluar. Niku perhitungannya ya seperti tadi. Ya yes, ngoten kan kenjlimeten ulama. Akhirnya Imam Malik didhawuhi ngoten mbek Imam Syafi'i, Imam Malik. Duka. Ya Syafi'i, kowe ora usah ngomong ngono. Ka'bah ora usah dirubah, wis ben. Tapi niku riyen bangunane ngeten, cara tarikh ngeten-ngeten, wis kebek. Lah mungkin nek tiyang awam tawaf rasah mergo mepet Ka'bah. Ya ben ana bedane wong alim mbek wong awam. Jadi Pak Malik enteng, ya ben ana bedane wong alim mbek. Jadi kula bolak-balik tawaf ning Ka'bah tak titeni. Kula ora tawaf Habib-habib alim sak dunya, sampai wong alim terkenal. Tak tawaf standar, mesti mepet Ka'bah terus mundur sak meter terus nembe tawaf. Yo gayane padha ora jajian, padahal ya saling ndak kenal. Ya kula melok gaya alim akhirnya wong katut-katut. Tapi kira usah kecangkeman sok suci darani sing mepet Ka'bah rasah. Wong Pangeran niku luwih apik timbang kuwe. Nah, Pangeran darani sah gak apa? Wong Pangeran Rahman apa? Ya wis keben. Bener Imam Malik ya keben, ora roh ya sah wae iya sapi ora roh. Tapi nak kowe ya rasah roh orang lakoni. Jadi sampean tak ceritani iki sejarah Ka'bah. Nabi itu zaman sugeng itu sering ngendikan ngeten mbek Sayyidah Aisyah. Aisyah, Ka'bah itu dhisik ombo. Bareng rubuh bolak-balik dibangun meneh mbek wong Quraisy. Pembiayaan era cukup, akhirnya dikurangi. Ya sanggep aja dikurangi sak meter. Ya gampangane. Hadis iku rawine iku Sayyidah Aisyah. Wolak-walik zaman Sayyidah Aisyah duwe ponakan jenenge Abdullah bin Zubair. Mergo Zubair bin Awam duwe garwa jenenge Asma binti Abi Bakar. Asma mbakyune sinten? Aisyah. Berarti anake Zubair niku ponakane sinten? Aisyah, jenenge Abdullah bin Zubair. Ketika wolak-walik zaman pemerintah dipimpin Muawiyah bin Abi Sufyan teng Syria, niku dadi khalifah. Abdul bin Zubair mau ngakoni pemerintahnya Yazid. Yazid itu anak Muawiyah. Ya, Yazid itu anak sinten? Muawiyah. Dekne menamakan diri saya adalah khalifah yang sah sehingga beliau mimpin Mekah. Ini rumono, mimpin budi. Berhubung lagi penguasa, dekne eling terus dawuhe Sayyidah Aisyah. Akhirnya Ka'bah dibongkar. Ka'bah dibongkar, diperluas koyok sing diceritakno Sayyidah sinten? Aisyah. Pun karena dia Amirul Mukminin pas itu. Sahabat sebagian setuju, sebagian ra setuju tapi ra wani ngomong, hadisnya sahih. Akhirnya mau delok padu. ما فعل الله بابن Zubair. Jadi Pangeran itu nyiksa ta ora. Akhirnya Ibnu Zubair bongkar itu. Engko nak ra disiksa ya bener, nak disiksa ya salah. Jadi dikoyok Abraha, dinteni. Ternyata orang burung ababil, nggak ada apa-apa. Terus dia mulai ngewangi. Ada mulai ngewangi, selesai. Awal zaman walhasil dawuhe guru-guru kula, Abdul bin Zubair yo akhirnya sering itikaf ning Ka'bah. Wala zaman dikepung kalian kelompoknya Yazid sampai dipanah, kapundhut ing pinggire Ka'bah. Pas niku panglima Yazid dipimpin Hajjaj, sinten? Hajjaj. Sekarang orang nakal raimu koyo Hajjaj. Perkara wong fasik ya ora wani mateni pinggire Ka'bah, Hajjaj wani mateni wong pinggire napa? Ka'bah. Jadi pertama orang yang menodai fil Islam Ka'bah ya Hajjaj. Tapi sebagian wong ya, marga Abdul bin Zubair itu ngrubah Ka'bah, mulane kualat. Ya ono wong sing komentar niku sapa ora. Tapi walhasil setelah itu Mbak Yazid instruksi kon balekno meneh. Akhirnya dibalekno meneh. Nah, semenjak itu terus Imam Malik, Imam Syafi'i kuwabe anggere jak bahas Ka'bah iku duka. Ora usah kecangkeman, wis Ka'bah ben ngono iku إلى يوم. Tapi meskipun do ngembarno bentuke Ka'bah tetep do fatwa. Ki nek kepengen tawaf sah مجمع عليه seluruh ulama di dunia قديما وحديثا, usahakan tawaf kamu itu agak menjauh dari Ka'bah. Soal kowe kok kangen kepengen nyekel Ka'bah, usahakan jangan pas tawaf rukun. Jangan pas tawaf ifadah, jangan pas tawaf rukun lah kowe. Ya pas kangen Ka'bah serono cekal-cekel, tapi ora usah. Ya kula tak akali kono, kula bolak-balik jam 3 bengi kepengen nyekel Ka'bah rono. Gusti, mboten tawaf lho niki, dadi pokoke di perjanjian kok nak tawaf masalah. Tapi keyakinan kula, kula yakin عين اليقين sing tawaf mepet Ka'bah iku sah. Piye-piye ora roh. Ora roh nggih barokah. Kula yakin عين اليقين pokoke sing tawaf nyekeli Ka'bah napa? Sah. Siji ya faktore Allah Rahman Rahim. Nomor loro ya entek akeh. Ya entek akeh darani rasah kuwi abot tenan. Tapi ini hukum ya, tetap kula aturaken teng mriki. Terus sampean ben ngerti. Jadi tradisi ini ulama itu benten. Ya, tradisi ini ulama ini napa? Pergi. Ya semua niku ora kena diterang. Ya pokoke ngoten niku ora kena diterang. Dan ulama itu ya seloro tenan, iku duwe hukum sing kadang ora populer cara wong akeh. Tapi kula yakin ulama sak donya rata-rata nggih fatwa darani sah. Masih mepet Ka'bah ya sah. Tapi ora wani nglakoni. Kulo bolak-balik ketemu ulama sing saya. كيف تقول فيمن طاف حوالي الكعبة مع أنه يمكن أن يكون ذلك داخل الكعبة. Ya oleh sah. Tapi tak delok wong itu ora wani dene pinggir Ka'bah. Mergo resiko. Napa? Nah, itu yang pintere kitab Fathul Mu'in ini. Fathul Mu'in kan membuat saran kalau nak tawaf berdiri tepat pinggir Hajar Aswad, terus kamu berjalan, usahakan jangan menyentuh syadharwan Ka'bah. Syadharwan itu ya kira-kira kan ada Ka'bah kan, terus ada pondasi ya, pondasi agak keluar. Nah, usahakan jasad Anda atau tubuh Anda jangan menyentuh nopo? Syadharwan. Mana kulo nganggep Fathul Mu'in ya wong alim tenan. Saya wong alim ya wong alim. Itu fatwa yang luar biasa menurut saya karena itu satu-satunya solusi supaya sah mujma' alaih. Paham ya? Supaya sah. Tapi kalau suwun sing wis kadung nggih pun. Nanti duit ya baleni. Baleni sing sah, maksud baleni salah neh. Tapi kalau yakin sah, kalau yakin Allah itu ndak kayak ulama fikih lah, tetap apian. Pemenang sing wis adol Tegal, adol macam-macam, macam-macam. Tapi ojo terus ilmu ora dibakar ya, kita darani yakin. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه.